Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengke sementara pas kula pegang mic mboten usah dijawabi bene jamaah mawon. Ngaten nggih? Sepindah malih sedaya jawab salame kula. Kula panjangkan mergi memastikan semuanya menjawab. Sing dereng lenggah monggo lenggah. Sing lenggah kula dongakne rezekine tambah kathah. Sing ngadeg wae ora lungguh-lungguh nganti nutupi mburine bokonge udunen. Angsal berdiri tapi posisinya tidak di depan jamaah. Ning mburi. Dadi sing mburi ora ngeling-ngelingi ngoten lho, Bu. Napa nak basa mriki ngaling-ngalingi napa? Bokongi. Nah. Sajane kula radi mboten paham. Niki pancene tradisi tiang mriki nek pengajian nggih kalih menek-menek ngoten niku nggih. Oh. Nggih, alhamdulillah. Biasane kula nak pengajian niku biasane nggih lenggah, nggih kados sing niki lho, lenggah ngeten iki. Nek tradisi tenggene mriki pancen nek pengajian kalih medongkrong-medongkrong ngoten nggih. Alhamdulillah. Nggih, sae. Alhamdulillah. Nggih cuman sing medongkrong hati-hati kelebon orong-orong. Kula nderek salam sepindah malih. Ngucap salam niku hukume sunnah. Jawab salam hukume sepindah malih. Ngucap salam hukume sunnah. Jawab salam hukume. Kula ngucap salam tenggene jenengan kula angsal ganjaran. Jenengan mboten jawab salame kula, dosa napa mboten? Kula ulangi sepindah malih sedaya jawab nggih. Pokoke sing jawab salame kula dongakne rezekine tambah kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula ta'zimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Karangpuh ingkang kawula hormati segenap kerupoh kedupoh ana Kedong. Segenap warga desa Kedong Poh
Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Khosim Burhanuddin, Bapak Kiai Haji Asrori, Bapak Kiai Haris, Bapak Kiai Toha. Ingkang kawula hormati pengasuh pengurus Masjid Al-Faqih Bapak Nur Khozin. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Laona, Bapak Kusairi MMAP, Bapak Loana. Mungkin tulisannya Loana. Loano. Oh. Nah niki jenengan pengajian niki sing dugi sak desa napa sak kecamatan? Kecamatan. Berarti kula oh sak kabupaten. Ning kene kabeh. Bapak Camat Loano, Bapak Kusairi MMAP, ingkang kawula hormati Bapak Kapolsek Loano. Loano napa Loano? Loano. Bapak Babinsa, ingkang kawula hormati Bapak Dan Ramil Loano, Bapak Babin Kamtibnas, ingkang kawula hormati Bapak Kepala KUA Loano atau yang mewakili, ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Kedung Poh, Bapak Nur Holik beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai, ingkang kawula hormati segenap panitia, Bapak Fauzan, Bapak Agus Budi Santoso, Bapak Rosman, Bapak Paringan, Bapak Siswanto lan sedaya ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Tak lupa Banom Nahdlatul Ulama yang ikut berperan tumut hadir ugi pada acara pagi hari ini. Muslimin muslimat ansorin fatayat Pak Mimin, Pak Mamat, Bakul Terasi, Bakul Tomat, tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jombloan jomblowati, rondo dudo perawan joko, mugi-mugi nang cepet rabi. Sing tua-tua mugi-mugi nang cepet. Sapa ngomong mati? Mugi-mugi nang cepet munggah. Amin Allahumma. Temriki sing dereng nate munggah kaji cobi angkat tangan. Sing angkat tangan kula dungane nang budal mriko. Amin Allahumma. Sing urung tau rono tapi ora angkat tangan tak dungakno sandale ilang. Kedudukane sareng-sareng, mugi-mugi kula jenengan saged nagake berangkat tenggene Mekah Madinah. Amin Allahumma. Pertama kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng, monggo alhamdulillahirabbil alamin. Pagi menika kula jenengan saged kepanggih yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Teng Purwareja budal pengajian, wonge ayu-ayu doyan mangan. Wong jawab salam karo waalaikumsalam. Wonge ayu-ayu doyan mangan, tuku jamu karo tuku cengkeh, awake lemu utange. Mriki wonten sing gadah utang. Kula dungane mantuk pengajian utange lunas kabeh. Sing amine kebanteren utange tambah akeh. Ora usah bersedih hati, tidak usah berkecil hati kalau jenengan punya hutang. Gak ada hutang niku rapopo, ora dosa. Duwe hutang niku mboten dosa, mboten. Jenengan kepepet pancene butuh damel ngutang, monggo mboten napa-napa, ora dosa. Wong Kanjeng Nabi riyen nggih nate hutang kok. Rasulullah riyen niku nggih nate hutang. Sing dosa niku napa? Duwe hutang tapi ora gelem. Basa mriki mbayar napa nyaur? Nyaur. Mriki ngapak napa mboten nggih? Mboten nggih. Tapi kok kula sempet kepireng ngono wong ngomong nyong-nyong ngono kuwi. Oh, pancene mriki nggih nyong-nyong ngoten niku. Oh, nek aku nyong. Nek jenengan? Hah? Ino. Ino. Oh, sirah. Marah-marah, sirah. Sallallahu ala Nabi Muhammad.
Wong gek Kanjeng Nabi riyen nggih nate utang, jenengan ora usah berkecil hati nek jenengan gadah utang. Duwe utang niku mboten napa-napa, sing ora oleh niku utang tapi ora gelem nyaur. Kadang kan wonten tiyang kados ngoten, wonten apa kathah? Kathah. Ana wong saiki ku masyaallah nek utang wani. Tapi nek dikeken nyaur angel luar biasa. Wonten apa kathah? Tiyang mriki nggih wonten kados ngoten. Aku ngerti, pokoknya wonge saiki nggawe kudung coklat. Nggih. Pokoke nek orang gawe kudung coklat ya kudung ijo. Pokoke nek orang gawe kudung ijo ya kudung kuning. Pokoke nek orang gawe kudung kuning ya kudung biru. Sekedap. Kula briefing riyen kawit awal, kula sanjangi riyen kawit awal. Mengke, mengke pertengahan kula tanglet, ana wong kudunge werna napa jenengan sak kersa, badhe jawab warna napa mawon. Pokoke aja ireng. Soale wong sing gawe kudung ireng iku berarti wonge baik hati dan sholihah. Jare kudung ireng, alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing penting nek gak ada utang dagage jadi sahur. Ana wong angel luar biasa diken bayar utang. Rokok klobot gambare codot, utang ngotot nyaure. Alot ning Sumbawa kirim pasir ditagih ning WA Maladi. Wonten apa kata? Tiyange nggih ndugi to mriki? Wonge lanang apa wedok? Kudunge werna? Ana wis dikandani kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados, ya ana mumbal balan. Yang penting apapun kondisinya, bagaimanapun situasinya, tetap ucapkan alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu Ke sampun kenal kali kula napa dereng? Sampun napa dereng? Mengke nek dereng kula perkenalan, nek sampun kula mboten perkenalan. Pripun sampun napa dereng? Lah wau sing muni sampun iki kenal teng pundi? Wah, biasane ningali kula teng ngene HP. Wah, nggih pantesan, Bu. Tiyang nek kulino terbiasa ningali kula teng ngene HP, terus kepanggih kali asline, pancene rodok kaget. Nggih, ningali teng ngene HP kok awake kaya gedhe dhuwur, tibake asline lho penghinaan. Nggih mboten napa-napa, cilik nggih tetep alhamdulillah. Wong gek kula liwat kene mau ya ana sing muni, "Wis sik cilik ya." Ya ora apa-apa. Dalam asma Mbak Umi, jenengan saged nimbali kula Mbak Umi, Dek Umi, Kak Umi, Yu Umi. Tiang mriki nek nimbali anak wedoke napa? Oh, Nduk. Oh, sanes nok. Nduk napa nok? Nduk itu apa? Genduk. Nah, anak ada kan beberapa daerah Jawa Tengah itu pakainya nok. Sinok, denok, genduk, denok. Astagfirullahaladzim.
Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nah, jenengan sampun nate ngaos kali kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang pasti kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula waos. Tapi khusus sholawat niki mengki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyin, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyin. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Jenengan sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kula berharap grup sholawat purun ngiringi kula di lagu-lagu berikutnya. Ngaten nggih Bu nggih. Mengke khusus sholawat niki monggo gantos-gantosan kalih kula sing khusyuk, sing khidmat. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salamullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi'ahlil bad ya Allah. Monggo. Salatullah ala mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Kula tingali wajah jenengan iki wajah-wajah wong sugih kabeh, Bu. Wajah-wajah ahli swarga kabeh. Nek sida. Lah kira-kira sida napa mboten? Alhamdulillah. Kula dongakne jenengan dados ahli swarga kabeh. Kula tingali wajah jenengan iki nggih wajah-wajah calon orang kaya. Wajah calon haji, calon hajah. Wajah calon jenazah. Lah lan apa kok mboten purun? Lah sedaya sing hadir mriki lak calon jenazah kabeh to? Nggih, tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Semua yang hadir di sini pasti mati. Isma syi'ta fa innaka mayyitun, uripa sakarmu tapi ilingo awakmu bakale sing ning dhuwur mati, sing ning tengah, sing ning kono kula keri-keri. Sedaya sing hadir mriki niki pasti mati, tapi nyuwun sewu ngapunten nggih, biasane sing mati dhisik iku sing lemu-lemu.
Ora usah ndodeng kancane. Sing kuru malah gampang puklek-puklek aneh. Lemu kuru mesti mati. Sedaya ingkang hadir tenggene mriki tidak bisa lepas dari takdir mati. Makane kula jenengan iki golek-golek keapian, umpul-umpul kesaenan, gawe sangu mati. Niki jenengan napa? Tujuane napa niku? Kok dicantolno ning wit ngono niku? Maksudnya motivasine napa? Arep ngapa ngono lho maksude. Ket mau tak delok kok koyone masang. Mboten napa-napa, nek dipasang monggo dipasang mawon. Pripun arep diapakno coba kula penasaran. Lah kok ket mau kok diblubet-blubet tok. Diblubet jero rene, diblubet jaba rono ora nemu jebuse. Pripun ayo coba tak deloke kene. Arep dipasang ning ngendi? Hah? Lah nggih, nek wong panas kan biasanya dipasang tenggene dhuwure ngeten to. Lah niki diblubetno ning gone wet iki. Lah pripun jenengan pingine pripun? Shallu ala Nabi Muhammad. Ibu, kula nderek tanglet rumiyin sederenge kula lanjut. Jenengan niki kan posisine panas. Lenggah tenggene mriki kawe jam pinten? Jam pinten? Jenengan lenggah tenggene mriki sampun lami, terus kondisine panas. Kira-kira jenengan nyuwun pengajiane sediluk napa suwe? Basa mriki suwe napa suwi? Oh, jenengan nyuwun pengajiane diluk napa suwi? Kuat. Niki panas lho. Ora masalah. Ki lanjut mawon. Diluk napa suwi? Suwi. Tapi blubetno iki ning gone wet. Shallu ala Nabi Muhammad. Siang menika kula jenengan hadir tenggene mriki ingkang mengadakan Masjid Al Faqih dalam rangka halal bihalal Desa Kedung Poh, Kecamatan Loano, Kabupaten Purworejo. Masjidnya menika niki nggih. Alhamdulillah tak delok bangunannya kok ya apik. Masjid mriki biasanya jamaahnya sepi napa rame? Jamaahnya rame. Masya Allah. Sing hadir tenggene masjid mriki biasanya nggih sak menten kakae. Nah jamaah niku lho, jamaah sing dugi ki sak menten kakae. Mboten. Mosok mboten sak menten kakae. Berarti akeh kaya ngene niki mek pas wayahe pengajian tok ngene iki. Biasanya jamaah nyampe njaba-njaba napa mboten? Mboten. Ning jero tok. Ya ora apa-apa. Mugi-mugi mantun niki masjidnya tambah rame. Jamaahnya tambah kathah. Soalnya napa awak dhewe kadang-kadang ora gelem ning gone masjid jamaah tenggene masjid niku amargi ora rumangsa butuh, tidak merasa butuh. Tak baleni maneh, ora rumangsa butuh. Cobi sakniki kula nderek tanglet. Jenengan budal mriki lenggah tenggene mriki, niate ngaji napa niat nyawang? Ngaji napa nyawang? Sing niate ngaji kula dongakne iso budal kaji. Sing niate nyawang tak dongakno wis pokoke urip ngono ae. Sing penting siang menika kula jenengan tetep ngucap alhamdulillah. Ngoten nggih Bu nggih. Awak dhewe kadang ora rumangsa butuh amargi napa? Budal ning ngene masjid iki ora kira budal nek ora rumangsa butuh. Sakniki ngeten mawon, kula cobi nggih. Pengumuman bagi siapa saja yang besok ikut jamaah sholat subuh di Masjid Al Faqih, maka masing-masing akan mendapatkan uang senilai 27 juta rupiah. Kira-kira jenengan budal napa mboten? Iki kondisi subuh-subuh hujan niki, hujan deras, budal napa mboten? Banjir sak dengkul, budal napa mboten? Soale 27 juta. Lah awak dhewe selama iki ngertine 27 derajat. Yo masih yo dikandani 27 derajat yo ora budal amargi ora rumangsa butuh. Muslimin muslimat monggo
jamaah salat ganjaranipun pitu. Ana wong krungu pujian ning gone masjid ganjaranipun 17 derajat. Ning omah nyauti, "Bah 17, bah 18." Ora kira budal amargi napa ora rumangsa butuh. Do you understand? Yes, paham ra paham pokoke muni. Dados gek ngapunten nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian, jenengan sing lenggah tenggene mriki acara halal bihalal bukan hanya sekedar pengajian saja, tapi sebagai pengingat dan pepeling kula jenengan masjid nek saged kudu rame. Ngoten nggih? Masjid nek saged kedah kathah jamaahe. Ngoten nggih? Mantun ngeten masjide rame jamaahe. Nek tenggene Surabaya wonten lagu begini. Salat cagake agama sing durung salat padha lakono no ayo munino wong kari munino ora gelem ayo munino durung salat cagake agama sing durung salat padha lakono no maksiat penyakit agama sing seneng maksiat padha lere no asli budaya Surabaya duduk Purwore iso muni ora apa-apa. Sing salat muga-muga umure dawa. Amin. Lah kok ana sing muni no. Sing salat muga-muga umure dawa. Sing gak salat dan kok iso mati yo iku. Nang salat terus ana jula-juline pripun menika mula salat ayo dilakoni zuhur lan asar aja nganti lali iki piye ya grup Banjari aku nyanyi ora ditah tabui. Niki grup Banjarine bapak-bapak napa mas-mas? Mas-mas, alhamdulillah mas-mas e brengosen. Ya, make kula baleni malih make langsung mula salat langsung mlebu nggih. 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 Muni nggih, nggih. Ngono wajahe meteng-teng kabeh, Bu. Sing salat muga-muga umure dawa. Sing gak salat dan salat mula salat ayo dilakoni zuhur lan asar jok nganti lali magrib isya aja ketinggalan subuhane aja kerinan mula salat ayo dilakoni zuhur lan asar aja nganti lali magrib isya aja ketinggalan subuhane aja kerinan. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Wes telat. Sajane bar kula nyanyi wi langsung tepuk tangan. Nah, subuhane aja kerinan. Kudune kaya ngono. Nak biasane nak kula nek jamaah semangat biasane ngoten. Nek tenggene mriki diajak nyanyi kaya ngono malah kene. Baleni pisan malah langsung tepuk tangan nggih. Pokoknya sing tepuk tangan kula dungane iso budal umroh.
Sing ora tepuk tangan tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Kita baleni maneh. Mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar aja ganti lali magrib isya aja ketinggalan subuhane aja kerinan. Lah ngopo kok woi Sallu ala Nabi Muhammad. Wonten siang menika kula jak jenengan nata niat. Amargi innamal a'malu bin segala sesuatu tergantung pada niat. Wau kula tanglet tenggene jenengan niat ngaji napa niat nyawang? Oh, niat ngaji kalih nyawang. Ya wis ora apa-apa. Ana wong budal tenggene masjid niate sembayang, ganjarane namung oleh sembayang. Tapi ana wong niat budal tenggene masjid, kok niat sembayang, niat golek ilmu, niat sedekah, niat iktikaf, ganjarane malah dobel-dobel. Lah nek kula sederenge budal tenggene masjid, kula niat kata, niat sembayang, niat iktikaf, niat ngisi kota infak, niat sembarang kalir, tapi nyampe tenggene masjid kula mboten siyos nglakoni niku sedaya. Pripun mboten napa-napa. Itulah baiknya Allah. Gusti Allah niku nek ningali hambane niat apik. Ana wong kok duwe niat apik, dorong dilakoni, dereng dilakoni. Jenengan iki paham nggih kalih basane kula nggih? Dereng dilakoni, nembe niat tok. Nembe niat. Niat. Sik niat. Namung nembe niat mawon niku lho, sampun diganjar kalih Gusti Allah, padahal dereng dilakoni. Saking apike Gusti Allah tenggene kula jenengan, ngeken malaikat nek ana wong niat apik langsung dicatet. Kepara mengke mboten siyos dilakoni, mboten napa-napa, pancene ora sida, pancene misale waktune ora sempet, misale kepengin sedekah pas ora nggawa duit. Ana wong gek ngapunten nyun sewu, sampun niat elek. Berarti nek kula jenengan wis niat elek napa langsung dicatet? Lah niku apike Gusti Allah, kula jenengan nek niat elek ora langsung dicatet kecuali wis ngelakoni. Misal ana wong budal tenggene pengajian. Aku mengki tak teko pengajian, kepengin ngaji, kepengin golek ilmu, kepengin ikut berpartisipasi pengaosan siang menika. Wis diganjar kalih Gusti Allah. Ana wong budal pengajian, aku mengko nang pengajian tak nyolong HP. Ning gone kene ternyata pas pengajian saking asike melu pengajian sampai ora sida nyolong HP. Kira-kira dicatet dosa napa mboten? Mboten. Tapi nek kula jenengan wis niat pengajian niku sampun diganjar, sampun diparingi pahala meskipun ora sida pengajian. Aku tak budal pengajian nang kene wis niat langsung dicatet. Ibu Siti melu pengajian. Barang nyampe mriki ternyata namung jajan tok, ora sida melu pengajian. Kayak kadang kan wonten tiyang ngoten, mriki namung tumbas jajan, ora melu pengajian. Lho ngoten niku pripun? Nggih mboten napa-napa. Sing penting awak dhewe duwe niat apik sebab innamal a'malu bin segala sesuatu tergantung pada niat. Do you understand? Sing nomor kalih, ana wong budal tenggene mriki kula jak jenengan nata niat napa malih? Niat silatur rahim. Inti dari halal bihalal adalah silaturahim. Saniki kula nderek tanglet. Halal bihalal itu bahasa apa? Coba dijawab. Bahasa Arab, ngoten nggih. Halal bihalal niku bahasa nopo? Arab. Dijawab yu kaji. Yo. Halal bihalal niku bahasa nopo? Nah, ngene wae tak bagi dadi telu. Mriki regu A, mriki regu B, regu B sing ning ngarepe panggung, regu C sing menek-menek mriko, nggih. Yo, regu A. Halal bihalal itu bahasa apa? Arab. Lumayan tapi ora kompak. Regu B, regu pasukan payung.
bahasa apa? Arab. Semangat, tepuk tangan untuk regu B. Semangat iki regu B iki. Ora kaya regu A iki, lemes. Regu C, regu menek-menek. Halal bihalal itu bahasa apa? Wah, itu kaya wong demo iki. Halal bihalal itu ternyata bahasa Arab yang justru tidak ada di Arab. Ora ono ning gone Arab. Lah kok saged? Ternyata yang bikin orang Indonesia. Napa nggih? Lho nggih. Riyen iku Presiden Soekarno setelah hari raya ingin mengadakan rekonsiliasi nasional. Mengumpulkan para elemen bangsa. Sowanlah Presiden Soekarno tenggene Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Ibu-ibu semerap nggih Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah nggih? Oh, mboten. Nek Ayu Ting Ting semerap? Semerap, alhamdulillah. Sowanlah Presiden Soekarno tenggene Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Assalamualaikum. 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 Mbah Yai, kula nderek sowan, kula kepengin mengadakan rekonsiliasi nasional. Saya ingin mengadakan kumpul-kumpul, sareng-sareng silaturahim. Tapi saya itu suka dengan sesuatu yang belum pernah didengar orang. Kula nyuwun tolong acarane iki dijenengi. Kalih Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah dinamailah acara ini halalun bihalalin yang akhirnya menjadi tradisi kula jenengan menjadi halal bi jenengan nek mados tegene Arab Saudi acara halal bihalal mboten wonten. Mungkin ada tapi namanya bukan halal bihalal, mungkin ya silaturahim biasa. Atau ada acara halal bihalal yang mengadakan orang Indonesia. Tenggene Saudi mboten wonten. Corok halal bihalal niku sing damel wong Indonesia. Gek ngapunten tujuannya apa? Adalah biar merukunkan, saling silatur, saling jaluk sepuro. Saniki coba, sedaya tangan kirine diangkat. Kiri, kiri. Kiri ngendi? Kiri, kiri. Kiri, kiri. Sing ngangkat tangan kirine tak dungakno iso budal kaji. Tangan kiri sampun diangkat. Sakniki cobi digerakkan begini. Geraknya seperti menggenggam jeruk, genggam jeruk. Nah, kaya ngene. Sampun? Sudah? Sakniki cobi tangan kanan. Sampun digerakkan begini. Sudah digerakkan semuanya. Saiki monggo diambu kelek kecute dhewe-dhewe. Jenengan tingali tangan kanan kali tangan kiri ora tahu tukaran, ora tahu gegeran. Akur. Nggih napa mboten? Tangan kiri gatel sing kanan sing ngukur. Nak tangan kanan gatel sing kiri sing ngukur. Nak padha gatele ya kukur-kukuran. Ora katik, ora akur, gak katik tukaran mboten. Sami-sami kalih-kalihne punya tugas masing-masing. Segala hal yang profesional sing maju tangan kanan, ayo sing maju, ayo jawab kanan. Segala hal yang profesional sing maju tangan. Salaman sing maju tangan. Ngemaringne duit sing maju tangan. Tangan kiri iri napa mboten? Mboten. Tangan kiri punya tugasnya sendiri, garuk-garuk silit. Apa? Basa alusnya silit mriki napa? Kula ngomong silit soalnya orang ngerti basa aluse. Napa? Basa aluse Purworejo nak silit napa? Saestu niki kula. Napa nak basa aluse lembutnya. Napa? Oh, mau ra ketok ngene mosok aku nek pengajian ngene. Ya garuk-garuk silit. Ya pokoknya itulah. Segala hal yang bentuknya membersihkan yang tidak bisa dijangkau oleh tangan kanan sing maju tangan kiri. Istinja, basane mriki napa? Ya Allah, kula ndolek basa halus cawik kono malah cewek iki lho. Wawi atau istinja sing maju tangan
kiri. Sing kiri nggih neriman mawon, tapi nek tuku cincin dideleh tangan kiri, tumbas gelang dideleh tangan kiri, tumbas jam tangan dideleh tangan kanan nopo iri mboten, mengke nek ana sisae dideleh tangan kanan. Ora tau tukaran. Jenengan tingali nek pas wekdal melaku, nek kanan ning ngarep, sing kiri ning nek kiri ning ngarep, sing kanan ning jenengan tingali pas wayahe melaku. Lho ana sing praktekno. Masing-masing tahu posisinya dan saling mendukung. Makanya awak dhewe padha menungsone ayo sing saling mendukung. Silaturahim guna untuk mengakurkan. Soale napa akeh wong omahe jajar tapi ora akur, omahe jajar tapi ora sapa-sapaan. Wonten napa kathah? Omahe jajar tapi sledat, sledot, encap, plora, pecucah, prengat. Sing biasane kaya ngono wong lanang apa wedok? Tiange nggih ndugi te mriki. Kudunge werna ora terima aku nek jenengan muni. Tak baleni maneh, jawabe aja werna ireng. Ana wong ki kadang omahe jejer tapi pecucah, prengat, encap. Tiange nggih ndugi te mriki. Wonge lanang apa wedok? Kudunge werna. Ngapunten Bu, sing gawe kudung ireng ning kene ora mek aku tok. Ketak delok ya akeh sing gawe kudung ireng. Ko, wonten kudung ireng, mriko nggih wonten kudung ireng. Mriki ya ana kudung ireng, akeh kudung ireng. Kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Wonge ning dhuwur. Wonge ning dhuwur panggung sakniki. Ngapunten, sakniki wonge ning dhuwur panggung. Wonge lungguh apa ngadeg? Ora ana sing ngadeg. Shallu ala Nabi Muhammad. Kumpul kalih wong niku luwih angel daripada urip dhewe. Nek jenengan sanjang ya penak urip karo wong, amargi saling membutuhkan, saling tolong menolong. Nggih, tapi kumpul kalih wong niku luwih angel tinimbang urip dhewe. Urip dhewe niku penak. Ujiane paling ning gone awake dhewe individual. Tapi nek urip kalih wong niku angel, tapi ganjarane gedhe tinimbang jenengan urip dhewe. Nek urip kalih wong kadang-kadang iku iso ndadekno awak dhewe introspeksi. Contoh, jenengan gadah tangga medhit. Wonten apa mboten tiyang mriki? Wong medhit tenggene mriki wonten apa kathah? Kathah. Jenengan gadah tangga medhit, seneng napa mboten? Ora ana wong sing seneng kalih wong medhit. Awak dhewe kadang ora krasa, mbah awak dhewe sing medhit, apa kono sing medhit, apa tanggane sing medhit, ora krasa. Biasane krasa niku nek wis dikandani, dituturi. Basane mriki dituturi napa? Dikandani, biasane nembe sadar. Gek awak dhewe saged dikandani niku merga kumpul uwong. Nyun sewu Bu, kula paling ora demen ana wong medhit ke. Biasane wong medhit niku wong ora duwe apa wong sugih? Dijawab sing kompak. Biasane wong medhit niku wong ora duwe apa wong sugih? Malah kadang-kadang iki saiki sing medhit emosi. Wong sugih sing medhit wong sugih. Emosi. Lho pancene wong sugih kadang-kadang duwite akeh tapi padahal ngapunten, nak basa mriki medhit napa? Cutil. Hah? Cutil. Oh, cekil. Cetil napa cekil? Pakai T. Ana wong ki cetil. Cetile juara internasional. Gek ngono iku ora iso dipadakne, Bu. Sedekah itu tidak bisa dipadakne.
wong sugih karo wong ra duwe. Maksudnya pripun? Allah bukan melihat jumlah rupiahnya, tapi melihat persennya. Contoh, ana wong sedekah 10.000, kalih ana wong sedekah 100.000. Kira-kira kata pundi? 10.000 napa 100.000? Dijawab, kata 10.000 napa 100.000? 100.000. Tapi sing sedekah 10.000, duwite nggih namung 10.000 iku tok. Ora duwe duit maneh. Sing sedekah 100.000, duwite 10 juta. Secara persenan, akeh 100.000 napa 10.000? Masuk nggih? Nyambung nggih? Berarti iki do you understand temen iki? Do you understand? Berarti ora iso dipadakne ana wong sedekah 10.000 tapi sedekah 100.000 akeh 100.000 mboten, justru akehan 10.000. Karena orang yang punya 10.000 dia memberikan 100% uangnya. Tapi sing maringi 100.000 dekne mung maringi si. Bahkan orang sampai 1%, 0,1% dari hartanya. Padha kaya ngene, Bu. Ana pitik sing biasane dibeleh niku pitik sing wis ora iso ngendhog. Nek tasik saged ngendhog, biasane tasik bertahan urip. Ana pitik kepengin bertahan urip, carane kudu ngendhog. Nek ora ngendhog biasane dibeleh. Ana pitik kepengin urip, ya kudu ngendhog. Nek ora ngendhog, wis ora iso ngendhog, biasane dibeleh. Tapi ndoke pitik, ya semono kuwi ora oleh cilik, ora oleh gegeden. Maksudnya pripun? Contoh, endoke emprit, semerap emprit nggih. Emprit itu apa ya? Sing temen po. Emprit itu iya, manuk. Emprit endoke ya cilik, ora kaya endoke pitik. Do you understand? Endoke pitik iku ya semono, ora kaya endoke banyak. Semerap banyak. Bentuk endok, besar kecilnya endok tergantung besar kecilnya silit tergantung besar kecilnya hewan tersebut. Ono banyak tapi ngendoke kaya emprit. Pas napa mboten? Mboten, ora sesuai karo sing dikarepne. Ana pitik endoke kaya emprit, pas napa mboten? Mboten. Ora sesuai karo sing dikarepne. Ana emprit, endoke kaya banyak. Sapa ngomong brodol? Ya ndondomi. Sami kados ngene. Ana wong dunyane titik kaya emprit, duwite rapati akeh, digengken sedekah akeh, ya ora iso, Bu. Sesuai kalih kemampuane. Emprit ya sedekah sak emprit. Nek pitik ya sedekah sak endoke pitik. Ojo dunyane sak pitik tapi endoke sak emprit. Berarti ora pas. Do you understand? Kono kok ora muni yes? Ya understand to ora? Iki masuk to mboten? Masuk nggih, berarti sedekah itu jangan dilihat nilainya, tapi dinilai persenan dan kemampuan dari harta kita. Kula niki medhit, tapi kula kepengin belajar loman, kepengin belajar dermawan, pripun? Yo belajar mawon. Niki kula nggadah donga. Purun apa mboten kula uruki? Ben jenengan saged dermawan, ben jenengan saged belajar loman. Purun nggih? Monggo, bismillahirrahmanirrahim. Monggo, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma paksa sedekah. Wis. Diamalno saben mari sembayang nggih. Mantun sembayang, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Allahumma paksa sedekah. Rapopo. Sedekah kudu dipek. Nek ora dipaksa ora iso. Lah nek ora ikhlas piye? Asalkan maksone ora di luar dari batas kemampuan.
Soalnya awak dhewe kadang nek ora dipeksa, ora iso. Padha karo wong sembayang. Sampeyan lapo Mbak gak sembayang? Aku urung iso khusyuk, makane ora sembayang. Ngenteni khusyuk kapan sembayange? Peksa sembayang kale belajar latihan padha karo sedekah, peksa sedekah kale belajar latihan ikhlas. Do you understand? Maka setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Tolong, loh wajahnya berubah ya. Tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet. Sak api-api sing ana ning dompet, tapi sak pantese. Jenengan buka dompet, ternyata ning jero ana dhuwit 100.000 karo 2.000. Sing jenengan lebokne sing pundi? Walah. Ya mboten napa-napa dilebokne 100.000 mengko susuk. Mboten napa-napa. Monggo petugas kotak infak di mana? Iku mbokne sapa to ya? Petugas kotak infak yang pakai baju hitam dan kerudung coklat, tolong kotak infak jangan dilepas dari tangan. Jenengan sambil pegang dan berjalan sambil dilihat ibu-ibu sing gelange gede tapi mau ngisi 2.000. Dijaluk maneh duwite. Pundi ningali kula kepengin ngerti wong kene loman-loman apa ora. Pundi ningali, monggo jalan ayo ambek tak deloke kene. Monggo jalan. Mengke kalih kula iringi sholawatan kotak infak sambil jalan nggih. Monggo ningali. Lah kok ana uni kerincing ngono iku mau apa? Pundi ningali, awas saya nyisir 2.000. Gampang mengke. Ayo jenengan riyen pundi kula tingali. Sallu ala Nabi Muhammad. Suluku Batok. Awas ana sing 2.000 ya. Batok elah. Mangke kula terakhir. Mangke jalan mawon riyen. Monggo, jalan mawon. Ampun mriki riyen, jalan mawon. Mangke. Si Rama menyang Solo leh oleh payung muta sluku patok monggo patok si Rama menyang Solo leh oleh payung muta majendet loloba wong mati ora obah yen obah yen urip duit sing sebelah kene golek duit ning kono mau ana muni sregep ibadah sing kono malah ngowotok sregep ibadah napa golek duit ya sregep ibadah ya golek duit monggo diisi kotak infake sambil jalan sluku patok ela elo si Rama menyang Solo leh oleh payung muta sluku patok ela elo si Rama menyang Solo leh oleh payung muta
Kudung abang sampun, kudung coklat sampun, kudung ijo sampun, sing dereng kudung endi wonge. Nah ini sarapane dhuwur. Kok tak infak jalan ke atas 1, tak hitung sampai 3, nek sampai 3 urung nyampe kene ora sida 1 loro 3. Rongewu rapopo sapa ngerti duwite ya mek 2000 Alhamdulillah penting ikhlas lho duwite 10 juta sedekah 2000 1000 rapopo penting monggo awas saya tek 2000 Alhamdulillah Uli bernabe. Matur nuwun. Monggo. Oh, dompete wonten mriko nyambut Mbak Irien, monggo. Mengko disauri. Nggih, ngampil. Nggih, alhamdulillah. Menika sampun dereng. Alhamdulillah, abang maneh. Alhamdulillah. Nggih, iki tak gawa mulai gawe tuku gamis nggih. Monggo. Oh kaping kalih wau sampun ngisi alhamdulillah nggih. Kula nderek izin Guru Badro mboten kula suwuni nggih. Nggih, wajah-wajah ra gablek dhuwit, Bu. Kula wakili mawon kagem Guru Badro nggih. Sawer mawon sawer. Nggih. Kula anu mawon, kula wakili mawon kagem sedekah Guru Badro. Mugi-mugi Guru Badroe tambah barokah. Siji cukup kurang? Kurang. Loro cukup kurang? Kurang. Telu cukup kurang? Iku sing muni kurang mau ngisi piro?
Alhamdulillah ki abang-abang ki tak gawa mulih. Menika balik. Shallu ala Nabi Muhammad. Bu, jenengan sampun pegel napa dereng? Niki sampun napa lanjut? Niki posisine panas. Ora apa-apa. Lanjut mawon. Alhamdulillah ngaji awan. Alhamdulillah. Sing muni lillah kula dongane rezekine tambah kathah. Ngaji awan. Alhamdulillah. Kepanasan saged ngaji bareng lah tambah ireng masih tambah ireng tetep alhamdulillah. Yang kedua niat silaturahim kula jenengan lenggah tenggene mriki halalun bihalalin diambil dari kata wahlul. Lepaskan tali dalam ikatan, tali yang mengikat di lidah. Lepaskan semua sing merongkol-merongkol ning gone ati. Ayo di sepuro kabeh wong-wong sing sering menyakiti hati kita, ayo di ngapurani kabeh. Ngoten nggih? Napa malih kula jenengan kepengin mlebu swarga. Nek kepengin mlebu swarga carane kudu gampang ngapura. Nak basa mriki nyapura napa ngapura? Kudu gampang ngapura. Jenengan harus yakin bahwa segala perbuatan yang baik akan kembali juga dengan baik. Ono perbuatan elek bali pasti. Ono wong elek ning gone awak dhewe ora usah dibales, pasti balik ning gone awake dhewe yo elek. Ngoten lho Bu maksudnya nggih. Kita biasanya menyebutnya dengan hukum karma. Ono wong nglakoni elek, pasti balik elek. Ono wong nglakoni apik, pasti balik apik. Wonten salah setunggal cerita. Jadi ada sebuah cerita ada seorang raja. Wonten raja niki nggak ada tangan kanan. Niki sampun ngisi kotak infak sedaya saestu nggih? Sampun? Wonten raja niki duwe tangan kanan. Tangan kanan niku kepercayaan. Orang kepercayaan. Misal ana wong misale kaya presiden, biasanya kan duwe tangan kanan. Ana wong kepercayaan. Raja niki nggak ada percayaane. Nggak ada kepercayaan sing sampai punya jadwal rutin untuk menasehati raja. Saben sore niku lare niku menasehati raja tenggene kerajaan. Jadi saben sore tiang niki wau tenggene raja. Assalamualaikum. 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 Kum. Oi. Nah ana salam dijawab nggih. Oi. Ha. Kepercayaane raja niki sebutlah namanya Slamet. Nggih, ana sing jenenge Slamet. Nah, mboten napa-napa karena karakternya bagus tak namai Slamet. Terus ternyata ana wong niki iri kali Slamet. Iri dengki, punya iri kok bisa selamat dekat dengan raja. Wong lanang sing iri ki mau sebutlah namanya Supri. Lho wonten jenenge Supri. Ya wis aja gawe Supri, iki karakter elek, berarti aja gawe jeneng sing wonten wonge. Sebutlah namanya. Apa jereh? Maskoti sapa? Oh, aja wong sing ana, iki karaktere jelek. Sebutlah namanya Supra. Lho ana jeneng Supra wonten. Lho mosok Bapak asmane sinten? Nami kula Supra. Nama panjange Supraek. Sebutlah nama laki-laki ini namanya namanya Entut. Wonten ta mriki jenenge Entut? Mboten wonten, mosok ana jenenge Entut. Ana wong jenenge Entut.
iri banget kali Selamat. Dia punya rencana. Ya apa nek aku iki ngelek-ngelekno Selamat nang gone raja. Ben Selamat ora dipercaya maneh karo raja. Akhirnya nopo? Akhirnya si Entut punya acara. Mantune Selamat menasehati raja di ba'da asar. Entut datang kepada raja. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya piye? Raja kula badhe matur. Matur apa? Ngomong apa? Niki radi serius raja. Ya wis, lungguh dhisik, lungguh. Nek jenengan biasane basane monggo pinarak rumiyin, monggo. Nggih, pinarak. Monggo, pinarak rumiyin, monggo. Nggih, diunjuk rumiyin, monggo. Nggih, diunjuk, nggih. Monggo, diunjuk rumiyin. Diunjuk rumiyin. Dengan datangnya Entut tenggene kerajaan. Lah salahe mau ana sing muni kaya ngene, Entute ngelak. Sing sebelah kene malah muni seger. Wah ternyata ngelak. Dengan datangnya Entut tenggene kerajaan, Entut niki matur tenggene raja, "Wahai raja, kula badhe matur, Selamat itu orang kepercayaan jenengan itu wonge ora kena dipercaya. Selamat niku penggaweane senengane ngelek-ngelek jenengan. Ngelek-ngelek piye? Ya senengane niku ngomongno elek tenggene mburine jenengan. Apa iya? Nggih raja. Selamat niku ngomong tenggene kula, ngomong apa? Tak kandhani ta. Raja iku lho abape mambu basin. Raja murka. Mosok Selamat ngomong ngono. Nggih raja, saestu Selamat sanjang ngoten. Nak jenengan boten percaya, monggo jenengan tingali benjang nek pas wekdal Selamat menasehati jenengan, nek wekdal Selamat pas menuturi jenengan tingali, pasti dia menutup hidungnya. Apa iya? Nggih raja. Akhirnya napa? Dintenilah kali raja. Bakda duhur Selamat sampun dinteni. Ternyata bakda duhur Selamat niki diundang kali Entut. Aku kari muni Entut ae mboten purun. Diundang kali untuk makan bareng mangan ning omahe bareng mangan ning gone omahe Entut ternyata disuguhi makanan yang banyak sekali mengandung bawang. Nek basa mriki bawang abang ngaranine napa? Brambang. Nak bawang putih? Bawang. Ternyata makanan itu banyak sekali mengandung bawang. Yang jenengan semerap dhewe nek ana panganan banyak mengandung bawang niku kan mambune nyenget nggih. Ibu-ibu biasanya sing biasanya masak nek pas wekdal nyekel bawang meskipun wis diusapi damel sabun biasanya ambune tasik wonten nggih Bu nggih. Dah Selamat itu disuguhi panganan sing banyak sekali mengandung bawang. Bakdo asar Selamat nembe sadar, akhirnya Selamat melayu tenggene kerajaan untuk datang tenggene raja. Niki misalnya posisine raja kados ngeten nggih. Posisine Selamat ning gone mburine ngeten. Wahai raja, ketahuilah ketika engkau maju amat, aku ora kerungu, rati maju. Wahai raja, ketahuilah maju, aku ora krungu. Majulah Selamat tenggene pinggire raja. Selamat niki kuwatir raja mambu lambene. Apa basa lambe mriki napa nggih? Basa halus. Congore Selamat. Kuwatir raja niki mambu lambene Selamat. Akhirnya Selamat menutupi lambene, nutupi mulutnya biar baunya tidak ke raja. Barang raja noleh kaya ngene, kaya Selamat niku nutupi irung, padahal nutupi lambe. Raja murka.
Berarti bener iki jarine entut. Nek selamat ngelek-ngelekno aku. Nek selamat ngomong nek abahku mambu, bener iki jare entut. Akhirnya nopo? Raja maringi surat tenggene selamat. Surat nopo niku? Biasane wong jaman biyen nek angsal surat, nek dadi surate niku bentuk kain. Biasane wong jaman biyen nek angsal surat, angsal kain, iku biasane arep oleh hadiah. Misal, Mbak Laila oleh hadiah 5 sapi. Mengke niku wau surate diparingaken tenggene kula, mengke kula mendhet tenggene prajurit. Mengke dipendhetaken tenggene prajurit. Masuk nggih? Nah, misale Mbak Umi oleh wedhus 3. Sampeyan joko ning gone prajurit. Mengko kula mendhet tenggene prajurit. Selamat angsal surat dikengken maringne tenggene prajurit. Mat, iki surat kekno nang gone prajurit ya. Nggih Raja, siap. Jukun kono. Nggih Raja, siap. Berangkatlah selamat tenggene prajurit melaku. Utuk. Ayo jenengan sebagian muni utuk. Ayo. Berangkatlah selamat tenggene prajurit melaku. Ayo, melu muni utuk sedaya. Pokoknya nek krungu kata melaku melu muni utuk nggih. Pokoknya sing melu muni utuk tak dungakno duwite tambah akeh. Duwite ora entek-entek. Iso budal ziarah Mekah Madinah. Sing ora melu muni utuk tak dungakno. Yes, pokoknya urip. Yo, muni utuk-utuk nek kepireng kata melaku. Selamat akhirnya berangkat tenggene prajurit melaku. Sing bareng, sing kompak. Dadi dirungokno niku ben penak. Selamat akhirnya budal tenggene prajurit melaku. Kok kaya pitik ngono ya, Bu ya. Ngene wae ben jenengan saged kompak, jenengan tingali tangan niku lho. Munine ngene. Utuk. Nah, ngaten nggih. Nah, yo. Berangkatlah selamat tenggene prajurit. Nah. Pas pertengahan perjalanan, ternyata selamat dicegat kali entut. Arep ning endi, Mat? Iki aku arep ning gone prajurit dikengken maringno surat kalih raja. Entute merongkol hatine. Loh, kok iso awakmu iku, Mat? Oleh hadiah terus teko raja. Sing entut atine lara. Lah ya raja iki lho wis dikandani selamat iki elek. Wis tak fitnah kaya ngono kok panggah oleh hadiah wae. Kok pancet ae oleh hadiah. Ora terima, akhirnya entut ngomong tenggene selamat. Kene Mat, hadiahmu gawe aku wae. Jare selamat, "Ojo Mas. Iki hadiah gawe aku teko raja. Sampean lak wis sering oleh hadiah, wis iki gawe aku wae." Akhirnya hadiah diroyok, selamat ngomong pasrah. Ya wis lah, rapopo, aku tak mulai melaku. Ayo, aku tak mulai melaku. Sing entut budal tenggene prajurit melaku. Makanya jenengan mantuk ditangleti kalih tanggane pengajian oleh apa? Biasanya nak tiang mangkat pengajian kan biasanya rombongan ngoten nggih. Biasanya tiang mriki nggih rombongan. Numpak napa nite napa? Nak tenggene Surabaya niku wonten bemo, len atau numpak pickup. Nak basa pickup mriki napa? Hah? Kol, numpak kol. Terus ana biasanya sing numpak odong-odong. Nah, nek tiang mriki biasanya tradisine nete napa? Hah? Kopada. Kopada itu apa? Oh, bemo. Lah iya angkot itu bemo. Cari bang. Oh, apa iku bemo? Angkot, mriki angkot. Oh. Mantun ngoten bareng dipendhet kalih entut tenggene prajurit. Ternyata tulisane tenggene kertas niki wau napa? Tolong bunuh orang yang membawa surat ini. Kapok rasa no dewe. Segala perbuatan jelek akan kembali pada dirinya juga jelek. Nek jenengan ngelakoni apik baleke ya
apik. Jenengan percaya mawon, ana wong apik mesti dibales apik kalih Gusti Allah. Kok duwe kesusahan berarti lagi diuji kalih Gusti Allah. Nek wong elek mesti dibales kalih Gusti Allah nggih. Elek. Makane sedaya dadi wong apik kabeh. Lah selamat ora ngerti, Bu. Nek ternyata entut iki wis mati, dibunuh kalih prajurit. Selamat menesoke benjenge mangkat tenggene kerajaan. Raja ningali selamat kaget. Loh, ayo jenengan sing muni lho. Sik dorong. Raja ningali selamat kaget. Loh, Mat. Kok awakmu selamat? Nggih mergo kula selamat. Makane beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge diapa-apakno ya tetep tiba jerongop kepleset. Soalnya pancen jenenge Mas yo kadang nama itu tidak sesuai dengan realita. Ana wong jenenge selamat, tapi saben metu omah ditobruk becak. Lah awakmu kok selamat, Mat? Maksudnya pripun, Raja? Wingi ku ning suratmu ning hadiahmu tak tulisi, tolong bunuh orang yang membawa surat ini. Loh, napa Raja kok jenengan ngengken bunuh kula? Iya, soalnya jarene entut awakmu ngomong nek ababku mambu, ya aku ora terima. Mosok awakmu ngelek-ngelekno aku ning gone wong liya. Saestu Raja, kula mboten nate sanjang kados ngoten. Apalagi tenggene entut. Demi Allah, saya tidak pernah melakukan itu. Entut fitnah tenggene kula. Lah saiki hadiahmu nang ndi? Niku disuwun kalih entut, jare Raja. Oh, ya wis. Berarti entut dapat imbas dari perlakuannya sendiri. Oleh imbase teko kelakuane dhewe. Makane sedaya ayo dadi wong apik kabeh. Ngoten nggih Bu nggih? Nak wong tuane apik insyaallah putra-putri kula jenengan nggih dadi anak-anak sing apik. Kula yakin sing hadir mriki pengen anak-anake solih-solihah kabeh to nggih? Dan yo senenge anak jenengan solih-solihah. Bu, Ibu. Anak-anak kula jenengan apik nyenengno wong tuane. Bu, kula tak berangkat ngaji nggih. Ya Allah, sore-sore arep berangkat ngaji, Nak. Nggih. Ya Allah, cek pintere seneng. Ana arek disapa kali ibu lho, Nak. Sore-sore kok wis adus, kok wis cantik. Arep ning endi? Arep mendem, Bu. Seneng napa mboten? Ora seneng, ora ana wong tua sing seneng anake elek. Kabeh wong tua seneng anake apik kabeh. Dan yang seneng jenengan sore-sore anake cantik, kelambine apik, akhlake baik. Seneng napa mboten? Sampai digambarkan di sebuah lagu. Bocah cilik jejer mare sandangane rese tumindake becik sandangane rese tumindake. Semerap napa mboten lagu niki? Semerap. Nak mboten semerap mengke kalih sholawatan nggih. Ayo sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali bima qad wahada wal ali wal ashab bima qad wahada. Saya sholli
Alhamdulillah hasil pemaksaan pada siang hari ini adalah boten kan jenengan ikhlas nggih. 2.000 ikhlas nggih. 5.000 ikhlas. 12.038.000. Mugi-mugi barokah damel kula jenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Awas jangan sampai mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Ngoten nggih Bu nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa indal hisab. Allahumma ishfina syafi wa afiyatal mu'afi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat kula bahasa kula sing menawi kirang pas kirang sopan. Hati-hati di jalan, jangan lupa tetap waspada dengan barang bawaan jenengan. Kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya bahasa lan lepat kula menawi wonten sing kelintu, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.